Matur suwun. Ora kembang nombo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nambah kasunyataning tresno kowe sumanding wong liya. Apa banyu
semak joget. Semak. Al-Robiah Production. Semak semangat. Angin darmo. Pesona ledek-ledek siswa budaya. Pesona Mbak Sinta. Mbak Sinta dekem. Goyang semuanya yuk. Dor. Masih bersama JNC Audio Al-Robiah Production.